Poros derek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan gerejo gerejo Kristen Jawa Klasis Wonogiri Kulo pendito Yahya Tirta Perwito Ngaturakan salam saking GKJ Purwantoro Wacan Kitab Suci Injil Lukas Telulas Ayat Rorikur Tekan Telung Puluh Siji Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jawa Tahun atau Sangang puluh Papat Kawaca ayat selawi tekan pitu likur kanthdi jejur sing nglakoni piala ora keom mlebu Kertone guststiala. Injil Lukas tels ayat selawi tekan pitu likur Yen wis tekan mangsane sing kagungan dalem bakal jumeneng sarta nutup lawange. Kowe bakal ngadeg ana ing njaba sarta thotok-thotok karo matur, Gusti kawula kabe no kori. Nanging sing kagungan dalem mau bakal mangsuli. Aku ora wano, kowe kuwi sapa? Kowe bakal mangsuli. Gusti kawula sampun nedha lan ngombe sesarengan kaliyan panjenengan. Lan panjenengan ingge sampun mucal wonten ing kitha kawula. Nanging sing kagungan dalem mau bakal mangsuli maneh. Aku ora ngerti kowe kuwi sapa, padha lunga saka kene, he wong sing padha nglakoni piyola. Para sederek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uribe, Husiana. Amin. derk keratone guststilah iku beda karo keratone tunya. umat sing kepareng mlebu ing keratoning Allah iku ora sah bayar Ora bisa mlebu liwat dalan buhu lan saka mburi nalika lawang ngarep dikansing amarga nduwwe kenalan orang dalam. Gustilah kang jumeneng raja Mernata Samubarang kanthikuwasane. cekakke kaatilan kayekten lan babarake tentrem rahayu. Iku lelawanan karo peprintintahan donya sing kerep nyeleweng kanggo numpuk bondo mung kanggo awake dhewe, migunakake kuasa lan kalungguhan nuruti kekarpane lan oranduwe izin nalika tumindak salah lan nerak peranatan. Ora ngakoni salah nanging malah mbelani kaluputane supaya sing luput dibenerke. Para sederek wong sing duwe kalungguhan lan kuwasa iku nalika tumindak luput luwih angel menawa kudu ngakoni salah. dene mbang ngaku luweh milih menerake kaluputane ditutupi lan golek wong liya dadi tumbal sing disalahke lan diukum. beda banget karo wong sing ngakoni salah sikape ora bakal golek benere dhewe malah ngesorake awake ing pengagen lan panalongso iku jenenge meratobat, lan marang wong sing meratobat, ana ganjaran sih rahmat sing paring pangapura nanging dalane pamra tobat iku pancen angel lawange ciut lan kekancing akeh sing luwih seneng mangkotake awake dhewe ora gelem nampa piweling apa maneh pameles saka wong liya kujur nalika tiba wancine ora diparengake lumebu eng kaleme Gusti Allah. sing ngancing ana ing lawang iku. Aku ora ngerti kowe sapa lunga saka kene. Hewang sing gawe biyala. Para sederek, pasamuan, bondo, kalungguhan lan kuwasa ing donya iku tujuane dadi piranti kabecikan. lan babarake karahayon ing tata urip bebarengan. Nanging mena urip iku enner re iku ngarah marang bondo. Golek kalungguhan lan kuwasa. Lumrahe malah tumindak dak sia dumeh duwe bondo, duwe kuwasa, duwe kalungguhan. Iku penggawe piala ora dadi dalane berkah lan ing pungkasane diusir nalika arep mlebu ing kratoneng Gusti. Mangsa Prapaskah menika dadi mangsa kita nganyarake pamra tobat. Mareni penggawe Allah, lan urip anyar nindakake kabecikan mbabarake karahayon. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang dadekne kita yakin menawa Gusti kenal lan bukakake lawang ing keratoning swarga kanggo kitong. Apao sing dadi tandhane wong sing rumangsa so kenal lan nunggil karo Gusi Nanging malah dipenggak mengkone ora bisa mlebu keratoning swarga. Monggo katuran nyuraos. pandonga duh Gusti mugi Sang Roh Suci nyantosakaken kawula supados gesang kanthi tumemen ing pangabakti lan patunggilan kalian Gusti ngawohake urip kang becik milih margining karahayon lan mareni tumindak ingkang oleng wonten Gusti Yesus kawula tetungo. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah Demateng kita. Amin.